blas. Rada rasa akeh karo maane ngono kuwi ya. Maane panas-panas nguru duit sing di sekolah malah kaya ngono. Astagfirullah. Amat-amat bukan aku rani ru. Tanah anak ayu dari saya tanah yo. Nah yo, podo ngaruh karo maane. Kamu sok. Ayo Lah ngono kuwi kan ape wong tuane ora anu, ora eman-eman duit. Wedus, dadok numpak motor bapak.
Sekian pelajaran kali ini. Apabila ada kesalahan, saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya talam. Dene aku nanti sampean penabrak wong tuwa ora? Nduk gemborisan. He aku ning dhewe Suranti. Kuwi ki rape, iki ra sopan mbek wong tuwa. Kudune ki saya sopan mbek wong tuwa ono kuwi jalo maaf. Iya, jalo maaf kok. Nen lho. Iya. Yo wes, kesalahan maaf ya aku sing jadi ndek maaf. Iya. Dino aja dibeli ini meneh. Kowe kelas piro, Nduk? Kelas 3, Bu. Oh, kelas 3. Ya wis kelas 3 di Joko Cikape. Nggih, Bu. Wis gede. Assalamualaikum. Monggo, mulai. Waalaikumsalam. Hati-hati, Nduk, aja ngebut-ngebut. Wis